wis matur men seneng omongan lantur wis tak aturi yen fot kamarake lali bajut ngunjuk bir kakang mas dadine genter ora tak gagas penting sesuk tuku beras ora tak anggap penting anak bojo arek jomun namuni anuturi kaya penyanyi Tarah iya ditokne wae layen glengerak glosor dhewe asal pancen bener kandamu mergo mendem ngrusak awakku yen wis mari kanca-kanca dipamiti syukur bage mendem do ditinggalake selamat tinggal akan caku lereno nduga dongakno kuat mendemku wis ora kumat asai kaerusi goyang-goyang ya iki curhat gitu ya ora aku wis payu neh kok ngawur ucapan adalah doa lho lho wis bar lagi payu neh lho kok ndongane ora ora wangi to soalnya ngarep-ngarep aku wis halo diamini karo wong akeh lho ojo kok ronda aku gek rondo ayo ya nadane maksudnya nadane ngono teko Mas Gali ora percaya nggih sik to Pak nadane sepira to iki nggih aku wis kandha cium marake cilaka aku wis matur yen ngomongan wis tak aturi yen fot kamarake lali bajut ngunjuk berakake ana dadine kenter ora tak gagas penting sesuk tuku beras ora tak anggap penting anak bojo arek aja munamuni anuturi kaya penyanyi ditokne wae layen glengerak glosor dhewe aku wis ora ngurusi lho ya oh
bener kandamu mergo mendem ngrusak awakku yen wis mari lho kok pas gak aku lek pas yen wis mari kanca-kanca di pamiti asoy syukur bagi mendem-mendem ditinggalake rata akan saku leren nonduga dongakno kuat mendemku wis ora kumat nggih pripun iki Kang